Baik, sekarang kita akan membahas tentang doa ketika kita berada di dekatnya mayit. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin amin wa ya mujibas sailin. Babu ma utawi iki bape dungo. Yukolu kan den ucapake apa ma indal mayyiti ana ing dalem sandinge mayit. Indal mayyiti ana ing dalem sandinge mayit. Suarane krungu? Krungu, Kang. Oke, rawaina ngriwayatna sapa kita fi sahih Muslimin ing dalem kitab Sahih Muslim. An Ummi Salma dan riwayatake saking Ummi Salma. Radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allah anha amda saking niksa ing Ummi Salma. Qalat dawuh sinten Ummi Salma, qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa dawuh Rasulullah, idza hadartum ing dalem arekalane padha hadir sira kabeh. Al maridha ngunjungi ing wong lara. Awil mayita utawa cedheke mayit. Fakulu moko padha ndungokno sapa sira khairan ing kebagusan. Fakulu moko padha ngucap utawa ndonga sapa sira khairan ing kebagusan. Nyapa? Fainal malaikata krana sak temene para malaikat iku yu aminuna padha mocokno amin. Sapa malaika alama ing atase perkara takuluna kang wis padha ngucap utawa padha ndonga sapa sira kabeh. Qolat dawuh sinten Ummi Salmah. Falamma mata ing dalem arekalane mati sinten Abu Salma. Ataitu nekani sapa ingsun. Jare Ummi Salmah iki. An-Nabiya maring Kanjeng Nabi fakultu moko nuli matur sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah do Rasulullah. Inna Aba Salma. Saat temene Aba Salma iku kot mata teman-teman wis sedo utawa wis mati sapa Aba Salma. Qala ngandani sinten Kanjeng Nabi. Kuli ndonga sira wadon. Allahumma ighfir walahu wa kibni minhu uqba hasanatan. Iku kuli ndonga sapa sira wadon. Dungane Allahumma ighfir Allahumma do Allah mugi ngapura. Ighfir mugi ngapura panjenengan li maring ingsun. Walahu lan maring Aba Salma, walahu lan maring Abi Salma. Ya. Wa akibni lan mugi gantikno panjenengan ni ing ingsun. Minhu saking Aba Salma. Minhu saking Abi Salma. Uqba ing pengganti. Uqba ing pengganti hasanatan kang bagus. Uqba ing dalam sakwuse Aba Salma hasanatan ingkang bagus. Jadi kalau mau digantikan suamiku yang sudah meninggal, gantikan yang baik, gampangane ngono. Fakultu moko ngucap sapa ingsun Ummi Salama. Iki ana Ummi Salama, ana Abu Salama. Sing mati iku Abu Salama utawa Abi Salama. Sing matur maring Rasulullah iku Ummi Salama iku. Fakultu moko maca sapa ingsun Ummi Salama iki. Zalika ing mengkono-mengkono donga. Fa'aqobani moko ngganti ing ingsun sinten Allahu Allah ngganti mau man ing uwong wa kang utawi man iku khairun luwe apik li tinimbang saking ingsun
minhu saking Aba Salma, li kanggo ingsun minhu saking Aba Salma, minhu saking Aba Salma, Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Salmah iku diganti karo Kanjeng Nabi. Ternyata ya dungane langsung diterima. Kultu pendapat sapa ingsun Imam Nawawi. Ha kada, ha eling-eling kada koyok mengkene. Lafat waqa'atu mibbo apa za fi sahih muslimin ing dalam kitab sahih Muslim. Ya seperti inilah redaksi yang ada di dalam kitab sahih Muslim. Wa fi Tirmidzi lan ing dalam kitab Imam At-Tirmidzi. Idza hadartum wa fi Tirmidzi lan iku tetep ing dalam kitab At-Tirmidzi idza hadartum utawi lafat idza hadartum. Idza hadartum ing dalam arikalane padha hadir sapa sira al marido ing wong loro ate mati awil mayyit utawa ing mayyit ala syakki ing atase kemangmangan ya ala syakki ing atase kemangmangane para rawi iki berarti di dalam kitab At-Tirmidzi untuk lafaz idza hadartumul maridha awil mayyit itu masih diragukan kalau di dalam kitab Tirmidzi gitu loh. Jadi apa al-maridho apa al-mayyita gitu loh. Jadi antara al-maridho awil mayyit iku idza hadartum al-maridho atau idza hadartum al-mayyita iku lafate lek kitab At-Tirmidzi itu syak ragu. Lek Sahih Muslim yo langsung idza hadartum al-maridho awil mayyita ngono. Langsung lek dek kitab Sahih Muslim. Cuman lek kitab Tirmidzi itu masih meragukan. Apakah itu idza hadartum al-maridho atau idza hadartum al-mayyita. Itu urusannya ulama perawi lah. Untuk kita yo setengah perlu setengah ora lah. Yang penting kalimatnya di sini itu jelas ada di dalam kitab Sahih Bukhari. Entah kita mau mendatangi orang yang sakit parah ataupun orang yang sudah menjelang meninggal, itu doanya seperti itu. Cuman ceritanya ini kalau yang dibaca itu kan oleh keluarga sendiri gitu loh. Jadi ya Allah seandainya engkau cabut ayahku maka semoga aku diberi ganti ayah yang lebih baik. Lho iya, lek misal wetok sing mati, ya Allah semoga aku diberi ganti istri yang lebih baik, yang bisa ngurus anak-anakku bahkan lebih ngono. Lha iki dungane diajari koyo ngono, Bos. Artinya apa? Di sini Islam itu tidak pernah mewajibkan bagi orang yang ditinggal mati oleh keluarganya untuk memutus hak biologisnya gitu loh. Iku Islam enggak ento aku lek sampean mati aku gak ati rabi maneh itu ndak boleh. Itu namanya memutus ya kan. Itu namanya memutus hak biologis. Hak biologis. Iku podo kalimate karo sahabate Rasulullah yang datang kepada Rasulullah terus kemudian berkata, "Ya Rasul, aku akan puasa saja." Sing siji teko, "Ya Rasul, aku akan sholat saja." Ono kaya ngono. "Ya Rasul, aku akan beribadah kepada Allah. Tapi aku tidak akan menikah." Apa jawabannya Rasul? Iku enteng. Aku iki menungso. Aku iki yo rabi. Aku iki yo mangan. Aku iki yo macam-macam, itu jawabannya Rasul. Artinya memutus hak hidup, hak biologis sebagai seorang manusia normal itu tidak boleh, Bos. Jadi menghilangkan keinginan ghiroh artinya semangat. Itu tidak boleh ternyata. Enggak apik, enggak ilok.
nggak ilok, ya bukan haram, nggak ilok, kecuali memang ada sesuatu yang lebih baik gitu loh. Sama seperti Ibnu Hajar Al Asqalani ya, yang konon ceritanya apa Imam Nawawi ya yang nggak nikah ya. Imam Nawawi ini apa ya yang nggak nikah itu antara Ibnu Hajar itu dawuhnya itu ya itu memang betul ketika ada bentuk pengabdian yang lebih besar kepada Allah yang akan hilang, diperkirakan akan hilang ketika melewati yang namanya pernikahan. Itu tidak apa-apa, nggak rapi. Nggak apa-apa, nggak rapi kalau kayak gitu. Jadi ini kalimatnya jelas. Jadi nggak usah sok-sokan setia sampai mati. Enggak, lek wis ditinggal ya wis sampean wis wayahe rabi ya wis rabi mana ya gak apa-apa gitu loh. Ya sama istri sampean itu jangan sampean tekan-tekan aku lek ninggal awakmu gak usah nikah mana ya. Itu namanya sampean itu zalim karena memutus hak biologisnya seorang istri. Ndak boleh. Itu Islam cara mengaturnya kayak gitu. Artinya apa? Cinta kalau di dalam Islam itu tidak kepada manusia. Cinta mati itu tidak boleh kepada manusia. Ya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena sesungguhnya kita bisa mencintai orang lain itu karena memang atas dasar perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan atas dasar anugerah yang diberikan oleh Allah. Gitu, Bos. Oke, kita lanjut sekarang kalimat penjelasan yang lain. Wa rawaina lan riwayatna sapa kita fi sunani Abi Dawud ing dalam kitab Sunan Abi Dawud wa ghairihi lan liyane kitab Sunan Abi Dawud. Al mayyita riwayatna ing lafat al mayyita min ghairi syakin saking tanpa keraguane para perawi. Cuman untuk di riwayatnya Sunan Abi Dawud itu langsung menggunakan kata al-mayyita tanpa menyebutkan al-marido. Jadi kalimatnya idza hadartumul mayyita itu tidak ada keraguan, ya langsung al-mayyita. Jadi versi hadis ini kalau dilihat dari Sahih Muslim ada kalimat idza hadartum al-marido awil mayyita. De versi Imam Tirmidzi iku idza hadartum al maridho awil mayyita, itu sik ragu antara perawi apakah maridho atau mayyita. Cuman kalau Sunan Abi Dawud itu langsung idza hadartum al mayyita tanpa ada keraguan. Lanjut pada hadis yang lain, masih membicarakan tentang doa yang harus dibaca ketika kita berada di dekatnya mayit. Riwayatnya adalah dari Sufi Sunani Abi Dawud. Warwaina lan riwayatna sapa kita fi Sunani Abi Dawud ing dalam kitab Sunan Abi Dawud. Wa bani Majahi lan Ibnu Majah an Muqil bin Yasar saking Muqil bin Yasar as-sahabi kang bangsa sahabat radhiyallahu muga-muga ngridani sinten Allah anhu ando saking liksa ing Muqil bin Yasar. Riwayate anan Nabi saat temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi. Apa dawuhnya Kanjeng Nabi? Iqra'u padha maca sapa sira Yasin ing surat Yasin ala mautakum ing atase wong mati sira kabeh. Kultu awe pendapat sapa ingsun Imam Nawawi isnadu utawi sanate lafat Iqra'u Yasin ala mautakum iku dhaifun dhaif. Fihi iku tetep ing dalam sanad majhulani utawi wong perawi loro kang ora kinawruan kang den bodoni. Artinya ada dua perawi dalam sanad hadis ini itu yang tidak jelas. Lakin tetapi ini lam yudhaifhu ora ngedhaifake ing hadis sinten Abu Dawud Imam Abu Dawud. Cuman mengikuti pendapatnya Imam Abu Dawud hadis ini itu tidak dhaif. Jadi pembacaan Yasin itu ada riwayatnya diriwayatkan oleh Muqil. Jadi kalau ada orang yang meninggal terus di dekatnya itu dibacakan Yasin,
Ya ini dalilnya. Kata Abu Dawud itu ndak dhaif. Yang lain, warawalan ngriwayatno sinten Ibnu Abi Dawud, anake Abi Dawud, an Mujalid saking Mujalid an Sya'bi saking Sya'bi kala dawuh sinten Sya'bi, kanat wonten sinten al ansoru sahabat ansor iku idza hadaru ing dalem arekalane padha hadir sapa ansor al mayyita ing wong mati qara'u padha maca sapa ansor indau ana ing dalem sandinge mayit suratal baqarati ing surat Baqarah. Mujallidun utawi mujallid iku dhaifun wong kang lemah sebagai perawi. Itu kata Imam Nawawi. Jadi bahkan bacaan yang perlu dibaca saat kita menghadapi mayit atau untuk orang-orang yang meninggal, kita bacakan suratul Baqarah sing ono di tahlilan itu sebenarnya sudah ada dalilnya dan sudah ada dasar hukumnya gitu loh. Jadi sudah betul apa yang diajarkan lewat tahlilan. Ojo ngomong ka ono dalile, iki ono dalile dan itu bisa digunakan. Kan yang dibacakan pada saat tahlilan itu kan amanah Rasul itu kan surat Al-Baqarah semua itu. Terus ayat kursi barang kan ada itu semua dalilnya. Jadi seperti itu. Jadi ada yang membaca surat Yasin, ada yang membaca suratil Baqarah. Jadi lek tahlilan itu kan dimulai teko surat Al-Baqarah kabeh ro. Amana Rasulullah bima unzila ilaihi rabbi wal mu'minun, terus ayat kursi itu kan ya surat Al-Baqarah to. Berarti kan wis genah to, ana dalile to. Jadi gak usah khawatir. Loh Mas Sahil. Oke, lanjut. Babu ma yaquluhu man mata lahu mayyitun. Ya, man mata lahu mayyitun. Sekarang kita masuk pada doa-doa yang berkenaan dengan yang perlu dibaca berkenaan dengan orang yang ditinggal mati. Ya, ditinggal mati. Lek mau kan cedeke wong sing lara utawa cedeke wong sing mati. Sekarang orang yang ditinggal mati ini yang perlu didoakan.